Monggo Mas KSB pun katuraken tembangipun wonten Setya Tuhu. Atut runtut tansah La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabila sadid. Sing sapa wae ngebarang wong kuwi gelem bersyukur atas nikmati Allah mongko bakal ditambah nikmate, ditambah ganjarane. Sing sapa wae ingkar kufur bakal entuk andap. Lah iki Mas Doni bersyukur wis entuk jodoh karo Mbak Destia kudu disyukuri. Sakbalike Mbak Destia entuk jodoh karo Mas Doni disyukuri. Muga-muga kabeh mau sing dumadi ana ing keluarga kanthi linambaran ibadah. Amin. Lagi mau tak kaya apa? Wis tak kaya mau. Wis tak aturke ya panjenengan kedar bakso. Nggih menikmati bakso niku lali. Mangga. Yen cedhak tansah dengan bahasa Spanyol. Spanyol saiki. Piye Mas? Bahasa Spanyol. Bahasa Spanyol. Yen cedhak tansah mulat. Yen cedhak tansah mulat. Oh iya oh. Ya bener. Hah? Ya ku mau. Bener. Wis. Bener Mas Bajur. Aku iki ora nggatek. Baleni ah. Ya wis lali. Loh. Aku ora pati Lah pas buka mak terus ilang kok. Bener edan itu. Karo atur informasi kahuningan keluarga ingkang saking Bantal kasuwun kapendhet gambaripun kalangkung rumiyin sumangga pun kaadani foto pangeston. Pindha mimi lan mintuna ayo bareng Kang Mas hanetepi Sito asih Sampun Pak Lurah matur suwun. Urung iki gek bawane iki. Lho, lah ya panten gek bawane Mas. Bawane wis rampung. Teruske tembange. Nggih, monggo. Aku kang setya satuku wit biyen nganti saiki
Mbak Depi Dalam. ki sisan gawe ngiras-ngirus menyingkat waktu. Pinanganten kabedal ganti pakaian sing ping Apa pindho. kata Nences mangga? Oh iki cocok lampah iki, Sang. Enti. Oh, kowe arep kene cocok lampah apa manggol yuda? Oh, cocok lampah iki. Oh iya wong dhewe ya dadi cucuk Oh, lampah. ora to, tak kira cocok lampah. Lah bolomu ndi? Oke cucuk lampah tenan iki. Heeh. Oh, mandiri, dhewe mandiri. kendel. Nah, iya. Mau saya temenin? Iya? Enggak. KSB. Oke. KSB dari BB bukan KT. Yoga the big boss Ihsan Musik ya. Saiki nganggo Rawuh, anu piye? nganggo password gitu ya. Piye password-e? Ini campur sari KSB. KSB. KSB dari BB. Dari bukan BB, KT. bukan KT. Iya. Kudu ngono Mas saiki. Jantung mangsaku mentelmu iki. Ora mental ora tekan kene Mas. Terus ora payu ya? Oh, ora dicangking ayu no aku. Ah, iya. Tuwa ki kudu mental nggih Bu nggih. Mugyanto berkah Iya. Aku kang setya satu Ayo Mbak Kamblok melu joget Mbak. Seger Pak De. Wah, seger tenan. Pak De namine sinten? Handoyo. Pak Handoyo kok kaya bis ya, Pak? Injet, daleme putih Pak Handoyo. Prodati Kilen. Oh, lho, aduh temen. Niki purwa dadi sedanten Bapak iki, nggih. Oh, Oh, gubuk, gubuk. Ence. Bapak, makanya aja ngersake sekarang apa, Pak? Tembang.
gunung. Biasane neng Gubuk pinten caping gunung, Pak? Mriki mirah kok, Pak. Nggih. Pitu lima. Nak Gubuk kuwi biasane kurang seprapat. Kene genep apa? Kene genep apa 75 ku mau? Kene biasane ndek dhewe kan 75. Nek neng Gubuk mesti kan tunjul ngadoh. Adoh. Nggih, nggih, Pak. Dijoki napa mboten? Oh, jess. Ora kaya romangsaku kaya karo nyambi nyinom. Lah piye to? Ayo apal menak wedange iki wis. Lah iki wis do kothong kok Mas, lah ya menawa dijoki nggih Bu nggih. Aja kuwatir iki mburi Jek. Wah, persediaane masih banyak Pak, sekali. Mas. Oke kanggo kipas. Mas, kesel ra apa-apa ya? Ngetutne ya. Oh, Ayo kolo-kolo. Kolo-kolo. Ya kudu rata wong tamune kathah tenan ya, Mas. Ya. Mugianto berkah ing minangkani panyuwun ingkang kinurmatan Bapak Suci Haryanto, Kepala Desa Mlumutan.